dipangan. Loh, iya Pak. Lagu lagi digawe, karo nikan wis dipangan. Oh iya. Jare kan nyipane lagu anyar lho kan. Oh iya. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Diculeke Bunga. sih. Ya, ini duet kok nyanyi sih gitu. Ya, Mbak. Ya, Mbak. Ya, Sakit. Biasa tak pengen bermu ya. Biasa karyamu tak pengen bermu aku. Mesin berapa wae? Enggak lah. Karya itu ora apik Oh, elek. itu diupload mawon kula isi kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Saiki kan betul saja aku. Aku tak pengen bermu karyamu kaya apa. Kira pas itu. Tinggalnya pelok. Oh, lari betot. Belok kok betot. Betot, pokoknya ngomong. Ngeluwe aku gak mengeluwe itu. Karo Brand Pak Suhadi. Wah, jangan sok. Gue tempe, sapa yang ngurang weh. Luar biasa. Matur suwun Mas Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Amin. Ya, langgar Indonesia sak langgar mungkin ditutne kalau mas-mas Wirjolaras Indonesia pengen krungu Bapak. Nah, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Nggih iso lagu Ngawi Rama. Kamu gue nek mondol kok. Nek mondol mbun. Nek kok sendro, Mas. Oh, sendro. Nek pelok kok. Oh, ngalah. Sendro Mas aku. Nek sendro kendaraan berarti kok pindah pelok sendro. Oh iya, apa mau? Dijajak boleh. Ora sing ngarane kowe. Kowe jangan tak guru deh. Nek gamelane untuk dijajak, wong ra entuk. Oh iya. Wong kok dijajak. Bisa. Ya. Saya suni, Pak. Lan aku ingin berukuran. Nyata aku ngalamoning aku rasaku ning kowe rasamu eling janji-janjiku mongkang kesiramu rumohon bagus jajantong hatiku waktu-waktu kamu sehati saksi Mas Wirjolaras nabi pakai pisan tuh. Wis pas lho. Dereng kok. Susu pas lho. Susu pas. Cacane pertama pancen untuk ngawur-ngawur piye jadi. Wis susu nek minum itu pas karo bensin. Nah, iki kok. Tapi ini kon berarti menyatu ya? Menyatu lagi. Nah, Sudah bisa mengikuti. ada chemistry yo. Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan
Cetok, seniman karo seniwati ngono. Nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang iku lanang. Maksudnya seniman karo seniwati. Seniman kali seniwati. Hah? Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Ini siapa? Aktornya siapa? Aktornya siapa? Aktornya? Aktornya rahasia. Oh rahasia. Ini jero aku sekbian ngono. Lagi metu iki. Orang ditok-tokne kendane nyapa? Sempet Sempet dulu. Nah, ya ada saya dikoke, sampun tak niku Pak sini. Wis to? Pun ngoten tok e. Oh, ngono to? Nggih. Oh, ini kurang sithik jane. Biasane ngepost berarti tambah sithik ngono saking gom kayak biasane ngono kuwi. Ki mau tak tenan? Sampun. Ora Niku kerasa. dibaleni ref-refnya ping 2. Oh, iya iya iya. Iya. Pak iki lagi mesti ganteng ya terus. Ah, iya. Ini aku ya kanca-kanca latihan perkebunan ya Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Sampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saya langsung tadi. Langsung dari dangdut itu langsung dari. Dari ini kan, dangdut langsung dari ini. Saya mau itu nabung. Ya, terakhir Pak. Oh tadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to Mas. Udah. Kudunya wis iso. Tadi. Saya aku mau nyanyi dicatat bisa. Ya, ya. Ah, besok tanggal 24 kena dadi apik. Iya Pak. Ini digarap ya Pak. Digarap. Ini terus apa biaran Senin ya Pak. Biaran semen. Mang anu, sampean pasar karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aran semen. Apike digarap pelok ya. Apike pelok terus itu. APS sendiri Pak. Apike sing itu. Oh. Untuk sendiri mau diimprove dari pelok. Oke, coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendangi Pak dosen sing tukang garap iringan di Sulawesi Indonesia ya Pak Do kuwi. Aduh. Aduh kan ini anu lho ini ngambil aku lho punan. Apa ya? Oke. Eh. Mas Ardi sih ngomong. Aduh kan nyuwun biar kesampingan dek. Oh. Sing jalu sapa Aji? Weh. Asine kuwi modus Aji. Ya, gara sing apik. Wes kok jalu karo Pak Dori arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan biola Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Nah, coba sama Kak Mameri ya, garapan kaca-kaca ya. Nah, sing tembang ibumu, Budu ikut ya. Lagunya Loros Sigar, ini garap gamelan lagi. So, sama ini kudu sisa. Nah, ayo Bu. Nah, coba sing sepuh menjenengi ibu. Ini rahayu sing wis cara dene mungkur anggone dadi kiai sepuh mergo putra putrine wis nganggo sinane akrami sing mung karek menikmati hidup ya kok. Heeh, barike wis mungkur. Ya, ini bar mantu terus disepuluh kanca-kanca. Oh ya, di Jelas Indonesia. Nah, kancane duwe gawe iki disepuluh barengan ya, Bro. Yo. Kange laki, oh. Selendang biru Selendang biru armong nai hati Kampung Suara Gede Sareng. Ya. Ayo gendruwo terus. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso lan nyuwara cilik. Heeh. Biasane pirang-pirang dino prei. Lahir pirang-pirang dino bajut. Mas. Iya. Kowe manut karo perintahe karo rezeki sing diparingi karo Gusti Allah to. Adine saya tuwa ya terus. Oh iya.
saya semua, wah kok dikai karo rezeki karo Gusti Allah bujang. Ya, wayang-wayang istirahat. Oh, iso nek kon kaya umur 30-an tekane 40. Oh iya. Temagane ya. Ya. Ya, sing penting awet lumitu anggone gegulang iki. Kabudayan. Nyatane jare mayu gawe karo klumpit. Ya, terus nganjuk ya ana meneh. Oh, jaga liwon. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselangi karo dalang lokal nganjuk. Oh, dalang Cino ganteng-ganteng. Makanya tahun ini kembali kepada kita lagi. Oh ya, jaga liwon Sukomoro. Alhamdulillah. Lumintir paringangi rezeki saka Gusti Allah. Tetep ono. Ya, mau. Ganti suara kakung terus. Oh, suara kakung. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane anu si Pugo. Oh, Pugo. Adine bojoku ya adikku lho. Wah, iya. Ya. Iki bawa kanca-kanca para YouTuber sing kemarin padha lek-lekan to. Oh ya, siap. Luar biasa. Sak ini kae cukup wah, luar biasa. Ya padha-padha lek golek pangan wis tidak saling menyulitkan lho. Oh ya, padha-padha ya golek konten, ya. Awake dhewe ya memberikan kelonggaran tempat, ya. Ya, nah aku hanya orang lakon iki mau yo masa kamera ning ngono lho. Omongane sing rumah. Anu, ini kok mantul sedanten. Lah aku pegel. Karena kanca-kanca iki sarawake dhewe sudah menjadi satu. Ya, kita cari nafkah bersama. Betul. Oh iya. Boleh, Pak. Ya. Iku lek balik terus ikan kudu terus enek apa nang YouTube diupload kepulangan ikan Sandi. Oh, kedatangan harus diupload kedatangan. Ayo idola. Biasanya pulang ke diri lebih tadi. Iya. Masih mau pulang ke apa? Iya. Agar kok wayangan mbok jalange sapa wae to. Akhirnya iki saling diviver iki sapa iya. Iki mau iki aku nganti kaya wong ngimpi lho. Sing jelas Indonesia kok penonton nanti 6.000. Biasanya itu mau 150. Bisa mereka saling diunggah namanya. Kudu atur. Jangan lu, biar apa nih orang luar itu bukan ini slot. Aku kosong. Angin ngelai, ngelai dong. Siulang ngelai dong. Selendang biru. Apa pegeramu? Mundurmu kan tak boleh tolong menit. Lah gak kemana nih? Ada kata-kata nih. Kesuk di atas duduk. Apa saya malam dulu? Kesuk. Aku mau sore mungkin bagi TikTok loh. Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki lah. YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah kan sing komen to.
dalam tua akan pola. Karena ini kan saling diranya mau nonton. Tak jawab iya. Zero move on gitu kan. Ya. Ben on KPD. Jadi mek on KPD. Ini mengguyur ta. Ya, maka Putri. Ya. Namanya semangat, wah semangat. Ini pembalungnya sini kelong telu. Ini katanya Mas Ardi, Mas Guru makan balungan juga luar biasa. Kayak sore, tak tunda, ini kan dia. Iya kan ya. Si Tommy pamit pembalungnya mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas supir ya mono Mas Edi itu nek sibuk gawe mabuk. Wes iki tujune lebih jelas. Sing balung iki wis inti-intine sing ngomong iki wis padha pamit. Kalau wis hari iki sono. Sesuk mi ora patek akeh. Ya, coba. Yuk. Kalau mana? Tuh, berubah. Banyak sekali yang berkomentar tadi liburannya terlalu panjang, terlalu lama. Yuk, aku sak durunge wis ngatur. Bahwasanya Mas komen karo Mas Goto kuwi kersane murgon liburan tok. Nek gendung iki Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro. Terutama dalane iki aku ngono yo. Ngono ya, Tru? Yo, ingatane saya ini Semarang Lungguh mergo wis suwi uga ora jagongan karo mboke utawa Budui Kurniawati. Kangen aku krungu kabar demikian ora nganggo leren le tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Ayo, bukan anakku saya kuncara saya andayen bawono. Ya, mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane Nduk Niken Salindri. Oh ya, iki janji aku menurut Bapak. Nduk Niken nyuwara utawa menembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone ngono lagu lestari, lagu Ujaningsih, lagu ayang-ayang. Heeh. Aku wis metuki dhewe cilik bahwasanya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Lho ditampilke. Oh iya, ditampilke kono bang klasik sing karo legase. Ya, ya. Yo kan. Wis ngantuk lho, Nduk. Derek. Semak dulu pripati ya puadan. Udah iki mau tas minum obat kuatul loh, Kak. Oh iya. Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya. Iya. Ini nyatanya rumahku si putih. Yang hilang-hilangnya barang. Jadi ini loh, kamu semangat sebabnya apa begini kamu semangat banget? sebabnya mendang pembuatan derek kesenangan. Iya. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Swami Derajat. Luar biasa. Maka jenengan harus awakmu harus dirancang. Piye carane supaya awakmu iso ngabdi antara sanadane Pak Suhadi ya. Anggap kuliah loh kan. Jadwalnya terlalu rapat. Iya. Iya, sampai harus menentukan jadwalku yang benar, Pak. Betul iya. Iya, alhamdulillah. Nyatane jengben niku nggih menyesuaikan jadwal sing longgar karangannya Bapak Ibu ya. Nak longgar kapan nyatane sing nganggap yo gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penangga. Orang keterima dialah boleh sendiri aneh ngono kuwi. Jalannya seperti itu, nek keterima, yo manut karo jalane. Nek ora keterima, dalah tanggapan murah dibatalke. Jadi keterima iki jalan ora iso boleh tanggal liyane yo belum sinanggap. Nggih. Kan nang apa saiki cayu. Jerman sik ngono ya.
para pinisepuh tasih pareng nggih lho bapak-bapak. Sing kepengin buktekne nek Candri kono Bakasi iki iso apa ora? Lho, malam hari ini mau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing negara daleme Pak Suhadi, soal buat ini oke sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga nang TikTok iki nang Bojo Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton awak. Nah, ya biasanya selesai kan ya. Jenengan apa nak? Cahayu. Oh, pelak apa sih itu? Pelak ya? Nah, ya mas. Yuku apa? Ya, coba. Tobi lompat. Boleh ya? Nah. Ini dari Aceh ya. Mungkin nek salah nonton tunjukan ini. Oh, mboten sampeyan iki anakku ge ayu. Ya salah ora kesenani beda kan sing coba salah ngepek sangepe. Yo nah. Yo jangan orang ngetok-ngetok itu lagu Mbak Reno Coke ke biyen saya ini. Ayo kita wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kira ganti-ganti. Iya, coba kayak apa? Kakung sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kawan Mama Bibin ya. Iki mau melu ora? Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Ya. Caca kok parikane rapas to, sing pira? Pipa pabrik sing padha prihatin. Ini dudu parikane wangsalan lho. Ngono. Yo, pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya. Kula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Pipa motor. Apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenapa? Ya ya. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon. Pipa uang. Apa kuwi, Kak? Aja gampang lali. Apa pipa uang kok aja gampang lali? Ali-ali. Duduk.
kanca-kanca bisa laras tepuk tangan buat anak wedok bikin sari ya. Luar biasa loh, klasik barang jadi pangan loh. Iya toh. Lagu lagi digawe, karo ini kan wis dipangan. Oh iya. Jadi bar nyipake lagu